Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjanan kawilujengan. Khususipun ingkang tansah sedaya tuhu mirsani channel Solawe teng di papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diparingi bagas waras jasmaniah rohaniah punten lan batinipun. Lan mugi ingkang mirsani channel Solawe teng di papan kadununganipun dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugi mang diangkat kamoten kamulyan derajat lan pangkatipun lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados proyek sedulur dalu menika channel Solawe badhe nyajiaken tawi nyuguhaken nggih menika perkutut berkaturanggan ingkang magis, ingkang mistis, ingkang unik, ingkang bertuah lokal alam nggih menika perkutut berkaturanggan nggih, perkutut berkaturanggan Badranaya. Dados perkutut berkaturanggan Badranaya niku yen nglangkring niku ndengek ngaten iki lho. Boten perlu diluk. Dindengek. Ndengek ngaten iki. Kados Sriwiti. Dadi Badranaya niku perkutute unik ngaten iki. Nggih. Saderenge dalem maraseba cumantaka tengasane panjenengan sami dalem badhe metep paing gambel kamardikane sawetara badhe matur kanthi sak retorane penggalih. Dados podhe sedulur niki perkutut berkaturanggan Badranaya nggih. Perkutut berkaturan Badranaya niku nglambangaken sosok Semar. Semar niku sipate samar. Nggih. Semar niku sipate samar. Samar niku gaib. Sipate samar gaib. Madiwastani katuranggan Badranaya. Dadi perkutut menika yen nangkring ngeten iki nggih, ngoten niku ndengek ngeten. Ndengek nglambangaken emot Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang rumeksa jagat sak isinipun. Dadi tetep tiyang niku manteng madhep mantep kang mawa wasesa. Di sedaya panjaluke bisa kasebadan, bisa dipun kabulna. Diwastani perkutut berkaturanggan Badranaya. Badranaya niku nglambangaken Semar Badranaya. Lan udut Semar Badranaya niku nduding nglambangaken pamit yang ngrasuk agama Islam ngeten niki nggih diwastani tahiyat. Tauhid tahiyat keyakinan. Nah, jadi Semar Badranaya niku nduding ngeten iki nglambangaken tahiyat. Dinyawiji setunggal dados tunggal manunggal. Diwastani manunggal kawulane Gusti. Iki diwastani perkutut berkaturanggan Badranaya. Lah Semar niki termasuk tergolong punakawan. Punakawan niku nggih Semar, nggih Gareng, Petruk, Togog. Nggih. Iki Semar, Gareng, Petruk, Togog. Mulane tiyang Jawa niku Semari nek pusaka Semar utawi gadah geman Semar ngoten niku wonten pengasihane, nggih wonten japa lan manteme. Tiyang Jawa niku Semar niku sederek punakawan nggih, japane Asalamualaikum salam sederek punakawan rencangana ngene kula nyambut gawe. Japane nggih. Semar dasar, Togog delok-delok, Petruk teluk-teluk, Gareng kang neneng, Janaka kang teneng, Janaka kang dodolan, Srikandi kang nukoni, Gusti kang paring rejeki teka wasih mang jiwa ragaku asih-asih sangsare Gusti Allah. Niku japa lan mantremipun punakawan nggih menika Semar. Dados sedulur perkutut berkaturanggan
Badranaya niku nglambangaken Semar Badranaya, perkutut ingkang unik, ingkang langka. Sipate saged momong ngayomi. Saged momong ngayomi ingkang rambut perkutut berkaturanggan Badranaya. Dados podhe sedulur, perkutut menika maming rambut termasuk perkutut sepuh. Niki dalem rambut sampun kirang langkunge wonten swidu. Swidu niku 8 taun. Niki riyin angsale saking niku Palputri. Nggih, riyin asale saking Palputri. Palputri niku pal niku ingkang disabda tiyang sepuh tiyang jaman riyin niku gadah putri niku dipun tata dirambut angel, lan niku disabda teng mriku dados reca dados patung diwastani Palputri. Lah dalem berburu berkaturanggan teng mriku asap perkutut nggih menika wujude Semar Badranaya nggih menika katuranggan Badranaya niku mujudaken nglambangaken Semar Badranaya. Dados niki perkutut menika termasuk perkutut ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang istimewa. Saged kangge kerejekian, kewibawaan, tolak balak, saged kangge narik karisma, kangge usaha saged lancar gangsar barokah. Iki diwastani perkutut berkaturanggan Badranaya. Niki sedulur badhe kawula pirsani niki paningale Wisnu Murti. Wisnu niku Dewi Wisnu, Murti niku gampang diremeni. Lah niki paruwe niki biji gabah ingkang rumeksa nggih menika Dewi Sri tegele nggih sae. Perkutut tangen negele paruwe biji gabah rada menga gedhong menga ngeten niki cadhong kenanga saged nyadhong rejeki ndongaaken sing rawuh perkutut berkaturanggan Badranaya. Lah niki badhe kawula pirsani sukune. Nggih, sukune niki sukune abrit. Sukune abrit iku Kusuma Wicitra. Kusuma ni kembang, Wicitra gampang diremeni sedaya. Kula hitunge sukune niki Peksi Peksa Sabda Pandhita Ratu. Peksi Peksa Sabda Tiba Sabda. Tiba Sabda. Tiba Sabda niku cara tiyang ngendikan sak ngendikan kedah setiti sing ati-ati lan waspada. Amargi diwastani Tiba Sabda niku ya nyedhakake tiyang boten kepareng amargi sabdane pun mandi Tiba Sabda. Diwastani niku Sabda Pandhita Ratu, sedaya panjaluk pangucape bakal kasembadan. Iki badhe kawula pirsani ekore loro. Ekore pinten iki? Ekore kok dawul. Tunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 10, ngedom niki 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 niku Satriya Wirang. Nggih, Satriya Wirang niku wong satriya kok wirang nggih. Satriya Wirang niku cara kasatriya niku wirange wirang pantes. Cara peperangan kalah nggih kalah pantes. Satriya Wirang. Satriya Wirang niki pepayangan teng pewayangane nggih menika Karna. Karna nggih sami mawon tunggale Pandhawa 5 niku nggih anak Dewi Kunti tunggal mbok Dewi Pak nggih. Nah iku anak dewa nek Pandhawa 5 niku anak Pandunata. Mae Pandhawa 5 ke diwastani Yudhistira, Bima, Harjuna, Nakula, Sadewa. Lah Karna niku
Karna niku nggih termasuk kakake Kange, nggih sepuh niku. Niku tapi Dewi Bapa tunggal ibu. Niki nggih Djaduk nggih satriya ingkang hebat. Satriya gangsal niki Pandhawa niku sik kalah sekti kalih satriya Wirang Karna menika, Kumbakarna menika. Nggih. Dadi anggene dalem medharaken Perkutut Berkaturangan Badranaya satriya Wirang nggih menika kula cekapi semanten pabrih wonten atur katane kawula Kang Prabu yang sae Praja dalem ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nantelenging bumi karing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin.